kangen saking yati oh nembe kocap sangyan kanika putra ngawi modi-modi dosa matakno ana ing plataran Wandawaru pengalasta pindhaku mlebeting doja kapipiting maruta marmane iku dewa pating blebyar pating tlara sacengkang dhateng ambah Bantala kaping prowando
gono ronang gono gawe gelar sira wang-wang lir makutha maju rujungkung dong dong wonten ing putra Mahadewa badhe nyadong dawuh wasnajata ingkang putra nderek wonten wiswana nanging dereng terwaca menawi dados dawuhipun para padha pukulun ingkang putra nungsung pawartawa kalengga putra ingkang putra Bendarata pun Sang Hyang Indra badhe nyadong dawuh ingkang putra Sang Hyang Tantra nyadong dawuh ingkang putra Indrasila Geni pun Sang Hyang Brahma badhe nyadong dawuh Om Ilahing Wa kula badhe nyadong dawuh niki wonten para damel napa lakos daya para dewa dewa katimbalan prasawanwa nyadong dawuh wah lah kencang mau doyong turut ya penyanyian wonten dawuh kadang-kadang kita dewa wis padha ngadeg monggo kula lakukan manggen wonten sedaya para kadang-kadang Jiwandono iya Sang Hyang Masna wonten dawuh Sang Hyang Indra wonten dawuh Sang Hyang Tantra wonten dawuh Sang Hyang Brahma wonten dawuh Nyamadipati wonten dawuh ulun nampa dawuh saka ngarsane Adi Guru gandeng ana teluh kamunggah ana kayangan Suralaya sing mahahe dadi teluh munggah kayangan Suralaya ora ana cilik loro gedhe telu mung siji ya kuwi Wadyabala saka kraton Ngembat Keputihan Wadyabalane Prabu Kaga Prajana ya Kaga Prajana saking kraton Ngembat Keputihan mbok iya estine maneh bakal ngayunake widodari ya kuwi Bathari Gadarmayang wong iki arep pawadan nggone bakal njungkeng kawimbawane Adi Guru nanging kurang bejane yen nganti iki mengko para dewa rasa mundurake Wadyabala saka Ngembat Keputihan Gadarmayang bakal dadi jatuh kramane Prabu Kaga Prajana kamangka Prabu Kaga Prajana wujude Gandharma ora samestine yen to widodari ngladeni marang Gandharma iki makaten moyo lajeng rasanipun wokane pemutra lha iki aku mau didhawuh pengarsane Adi Guru supaya dawuh marang kita kabeh merpeki pepatih ing Ngembat Keputihan ya kuwi Patih Kala Sekiku sing padha pacak baris ana ing sak ngisoring Prataran Kondowaru iki mengko bakal munggah mengkayangan ngayunake widodari wong apa dengetaipun wokane putra niku menggali apa titah Prajakada niku werni-werni tur titah Prajakada niku diwenangke gayuh dumateng kamulyaning urip badhe nyadong dumateng natunggaling dewa miturut saking awasan kula mbok menapa Prabu Kaga Prajana niku nampi dawuh dewa kon rabi karo widodari kedahipun sing dadi tetungling dewa niku Diwata Adil sekarang jatuh digaro karo buta yen pancen widodarine gelem kula kita mboten napa-napa kula kita mboten dadi masalah sing jeneng katresnane pawitane mung siji pawitane mung ati mula sing dadi tetungling murtitah sing dadi tetungling para dewa Tridasawata awan iku kudu diwata Adil Wadawati wonten dawuh sing jeneng jodoh kuwi dhewe-dhewe widodari jujune dewa yen satya kuwi karo wanita yen ratu karo putri yen pandhita karo endan dadi ora diwenangake yen to Prabu Kaga Prajana kuwi nggayuh marang widodari nek kula kok
mingkari antepe Prabu Kugo Pracona lan niku Prabu Kugo Pracona niku gayuh putri niku sampun nampi gawe ping 3 yen sampun ginaris dhumateng Gusti Prabu dumadi senajan wujude ala senajan wujude buta niki mengke yen sampun pestine dadi jatuh ramane Prabu Kugo Pracona mesti ana dalane wae niku tenan siji jodoh loro pati sing ping 3 wahyu niku wonten asanipun Gusti Kang Bodumadi sing jenenge dewa niku dudu sing maha kuwasa dewa niku tetumbuling kita sing patut kangge conto lan tepo palupipun portah Prajakada ngoten wae lha iya dewa kadang ya salah dewa kadang ya luput mula iki Adi Guru dawuh karepen Prajakada tentrem aja nganti buta kok gayuh mandhendari oh lha ngaten nggih derek mawon kita mung sarujuk apa dadi dawuh Adi Guru pun apik goyang yen pati sarujuk apa sing dadi dawuh Adi Guru tata-tata dileksanani dawuh Adi Guru nanging sarujuk ora sarujuk dawuh Adi Guru dina iku malah kita tata-tata leren anggone dadi dewa waduh lha niku eleke ndek panguwasa nggo siyah-siyah nggo senang-menang kok njur dumeh ndek panguwasa njur menang mecat karo dewa dulu mesti mongko sing nang ngarep niku bener kurang bejane sing nang ngarep niku ya salah wong sakniki niku kathah sing dadi pengarep sing patut kanggo conto ning nyatane malah gawe kasih takane wong cilik niku kathah mukti ngenyak sire wong cilik niku ya akeh jaman saniki lagi ning jenengan ngendung ngaten nggih kula tak manut mawon kita duwe kewajiban dhewe dewa kuwi pirang-pirang diwajiban dhewe-dhewe mula saka iku nggih kowe padha tata-tata jujug ana sangisoring pelataran Kondowaru matih kala sekipu dipilmu kanthi apik yen pancen gelem supaya bali ana kraton Batumulyang nanging yen boya gelem budi sebatani bongko dilemungi dewa nuntuna prangkasang sayang dewa pinaka sekaring bawana penyanyian wong tau kok ayo wong derek yen pancen iki mau tak eling goyah gelem tak pasarkan kabeh para anak-anakku dewa yen saken dawuh aja adata marang ulun iki saken dawuh kok Sang Hyang Masna Sang Hyang Indra Sang Hyang Tantra Sang Hyang Brahma Sang Hyang Nyamodbat lan kabeh para dewa supaya siji aga tata uri marang aku ulun lan ulun bakal merbaki marang patih kula setiku
injil saking ilmu tasabligir lakuning para dewa nenggih bocah kang tujuh lenggah ana madane ngono sak andhape Wondowaru patih ing ngembat keputihan ing para patih sekipu patih kala sekipu dinadep teng abdi kinasih kilurah togo kan kilurah bilu impalacana ana madane ngono sinawan saking mandluru pindha megaring puspa kamuting madane ngono